Assalamualaikum sugeng dalu pemirsa. Salami pinten-pinten menit dateng ngajeng panjenengan ajeng sareng kula Revita Celia Devi lebeting acara NIF TV membahas wartos aktual lan kepitados. Wartos paling enggal sampun kedados benda wonten salah satunggaling SMA wonten Kota Ungaran. Benda kasebut dipun mergiaken amargi jawah deres ingkang kedados ing dinten Rebo sekawan Januari 2023. Benda kedados wonten salah satunggaling sekolah ingkang naminipun SMA Negeri Kalih Ungaran. Dipun kintenaken jawah deres mandhep saking sonten tabuh 3 WIB dumugi tabuh 6 Maghrib. Saking kedadosan kasebut damel akses utami SMA Negeri Kalih Ungaran kelelep benda. Keinggilan toya benda dipun kintenaken sakjengku tiyang sampun yuswa. Sawentawis menika 1.000 siswa lan 50 guru boten saged kondur amargi kejebak benda. Para wargi sawantawis guru saha tiyang sepuh siswa ngrancangi mindahaken siswa ingkang kejebak benda. Wonten benten siswi wonten salah setunggal tanggapan saking sasiswa wonten SMA Negeri Kalih Ungaran. Kadadosan benda punika mungkin dipun mergiaken dening kebersihan lingkungan ingkang dereng resik ugi kesadaran tiang-tiang ingkang acuh kalih kebersihan lingkunganipun ingkang pungkasanipun damel benda menika muncul mungkin kalih kedadosan menika. Mugi-mugi sedayaning tiang cekap prihatos kalih lingkunganipun uga ngemuntaken tiang-tiang kagem tansah mbucal sampah ing panggenanipun utawi pilih menika. Sampah kriya tangga saged dipun bucal dhateng papan pembuangan sampah saha ngresikaken selokan ingkang mungkin di dalemipun wonten sampah utawi ranting kajeng. Ucapipun informasi kalawau nutup panggih kita ing dinten menika. Kula Revita Celia TV pamit undur diri lan dumugi panggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.